Sasireping Sang Hyang Arka jroning dalu dring wonten ingkang cinarita. Amung Sang Hyang Candra mijil saking bumi arsa mrebawani jagat. Tuwita tasih kamanten diwasani Sang Hyang Surya neng nata wau kawuwusa. Wancurus ngancik Goro Goro isine kang goro giri-giri dadi sirep bareng lan sirnaning wewelak awit kadayan katarimaning panedha saka para seduluring padedesan minggahing kutha ngakutha sirep gara-gara sirna kang wewelak jumedhel perpat Wanakawan mijil saking jagat kulon Banyumasan. Oh, ya Mas, aja turu sore kaki ana dewa nangklang jagat. Bokor kencanane isine donga
ya iku bagyanipun wong melek sabar narima
aja padha nalangsa Jamane jaman rekoso urip pancen angel kudune rasa ngombe ati kudu tenang nyambut gawe karo seneng ulan aja katen yen dikongkon ya sing temen wong wong Kong, jadi Kong. Ole, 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 ole. Ole, ole. Ole, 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 ole. Ole, ole. Malam minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Pacar baru kenalan, kenal di jalan Jenderal Sudirman. Singkat kata, singkat cerita, aku dan dia jatuh cinta. Cinta yang dalam sedalam laut, laut meluap, cinta pun hanyut. Jatuh cinta ya tak lama ya tak, mati aku ayo tuh, orang bungku rindu ayo tuh, untuk bersuatu. Mari pacaran, pacarku. Mari pacaran, pacarku. Cinta ketemu cinta, panas membara. Rindu ketemu rindu, tegangan tinggi. Ole, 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 ole. Ole, ole. Ayo kan. Ole, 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 ole. Ole, ole. Ada mau begini, ngimpi ketemu ulode, gede tur dawa, ulane nyokote, jempol sikilku, sawise nyokot, ulane mlayu, tapi cicit, aduh penake, aku njur-njerit, metu getiye, apa ta kuwi de, munggo werdine, himben bengi, lakon nyeremake, ole, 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 iwa peye,
sampai tuwe bisa terus tetap sukses. Hey, ole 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 Arobia bikin hati sedih jadi gembira. Arobia Arobia Bikin hati sedih jadi gembira. Nah, bikin hati sedih Jadi gembira. sebab nonton Wayang manten. Oh, Tanggap. ai Tirta Karna kowe. Ayo nonton manten ro tanggap ke wayang kok, Mas. Ah iya. Arumbia. Rumbial. Arumbia Romo. Semangat to, Mas. Bikin hati sedih jadi gembira. Ole, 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 ole. Aku ngenane aku ndelok wayang ngene Yutarmi iki dalange melu ngono kuwi. Ayo. Oleh Mahe iki kurang tegel. Cara kutute iki durung negel. Ole, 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 ole. Ole, Ya wong wayang bocah ki cara gasir ki wulune gek metu sithik-sithik kae dadi iya. agar mabur niba ngono kae. Ayo ngono kuwi, Gong. Gong, Nun. panjenengane ingkang mangkukarsa Bapak Haji Tarmo. Nah, kondange Bapak Haji Tarmo ning asma ingkang ganep penyanyi Bapak Haji Muhtar. Leres. Sekalian Ibu Haja Siti Asia. Inggih. Lah, aku takon kene ngopo kok nanggap wayang. Lah iki lho. Piyayi mriki niku piyayi pinter. Kenang apa Pak Haji Tarmo kok mantenan nanggap wayang, mergo wayang menika tontonan ya tuntunan, ya tatanan, tur kena gawe tuladan. Ngoten Kang Mas. Terus alasanmu apa kok ngono? Alasane kula menika wayang menika kebak pitutur. Umpamane Aja meneh kok dalange gamelane tok niku kabeh niku pitutur luhur. kabeh gamelan piye ana? Saka sing cilik nganti sing ting grandul nika pitutur sedaya Mas. Ngoten Mas. Sing cilik dhewe jenenge peking. Peking aja seneng sumpek pikiran ndak koming. Dadi manten dadi raja sedina temanten baru pikirane kudu serba baru. Aja sumpek pikiran ndak marake koming peking. Peking kudu tulus ikhlas nggone dadi manten. Syukur. Nah, sandure peking jenenge saron. Saron aja seneng nasar pikirane ndak kemeron. Ati loro wis dadi siji saling percaya. Iki kepenak Mas. Sandure saron jenenge demung. Demung ngadepi kahanan apa wae kudu sing adem ngendang rampung. Ora kena padha iren-irenan, ora kena padha salah-salahan, ning kudu nyawiji rukun kuwi sing paling diutamake. Demung ngadepi kahanan apa wae ngendang rampung kudu adem. Ketuk nek wis rumaket padha matruk. Rumaket tangga teparo sedulur padha matruk melu mangestoni ndongaake. Sing ting grandulke jenenge kempul. Kempul nek wis mingkem padha kumpul. Yogane wis metu segone, metu rokoke, akuane padha kumpul nyambut gawe bareng-bareng. Kempul. Gong utawa gong menungsa urip aja adigang-adigung, aja dumeh, aja kumalungkung. Ana ayat suci ngendikake mantakabura binu takabirin. Waduh, aja sombong Kang Mas. Wonten ing rumah tangga menika kedah laku sopan santun. Slentem utawa slentem aja slenca ing tembung. Ajining diri sekolati, ajining raga saka busana, ajining awak saka tumindak, sapa nandur bakal ngunduh. Iki lho Mas, kepercayaan. Gender kudu sing tegen anggone sesender kalih ingkang maha kuwasa. Gender. Terus rebab sing diarep-arep tekone abab.
kok iso? Sampeyan ki nek ora diteri abab apa kelakon mayang tekan kene. Abab ki rembug utawa pangandikan. Weh, nek perkara pangandikan Pak Tarmo kuwi wit aku esuk mau wis dibel. Dibel. Nganti jam 8:30 kuwi wis dibel. Wis dibel. Ngono lho, mula dadi bojoku yen cemburu kuwi keliru. Sebab sing seneng karo aku ora ngamungake Piai Putri, Piai Kakung wae banget tresnane karo aku. Iya. Dugi pundi Mas Joko? Dumugi mriki. Wes dibel meneh. Dugi pundi? Dugi mriki. Dasare Piai Nanti ini. tak urung medhun saka kendaraan Pak Haji Tarmo wis metokake grapyuk ambung-ambungan. Wah. Semende nang pundak. Nah, wong loro wis padha semendene ra tangi-tangi. Waduh. Abul turu bareng nah iki. Weh. Nah, kuwi mau jenenge apa? Rebab sing diarep-arep tekone. Bonang. Bonang aja seneng kelebon barang sing ora wenang. Hmm. Sing dudu hake aja dimilik. Ya. Luwih panjenengane Bapak Haji Tarmo ki piyayine tanggung jawab. Wayangang sadurunge wayangang sesasi kepungkur wis dilunasi. Lah nek wis rampung wis ana duwite ngene iki karek sesuk nasibe yoga kuwi kepiye ngono. Do plompang-plompong iki mongko sesuk aku setor mendre. Bonang aja seneng kelebon barang sing ora wenang, sing dudu hake aja dimilik. Pitutur lho Mas. Penerus peno tumindak kang lurus. Dadi manten menika kedah saling percaya tumindak sing lurus aja nganti menggok utawa nindakake pakaran sing ora becik. Penerus peno tumindak kang lurus. Kendang utawa kendangan manungsa urip kudu duwe teken ndak padha tendang-tendangan. Tekene napa? Iman utawa agama. Siter kudu siset lan pinter. Temanten wis kudu mantep penggalihe, siset lan pinter. Kudu selalu belajar dan belajar. Suling aja gampang nesu lan eling. Dalang kuwi dadi pimpinan aja gampang nesunan, sithik-sithik nesoni yoga, sithik-sithik nyeneni presiden sing telat mangkat mbok uring-uring, aja seneng nesu, kudu eling. Ayo apike ora usah nesu ya. Ora kena nesu. Wis teko jam 11 sing dadi yo ben ngene ya. Saling mengingatkan. Beduk utawa jedor, aja seneng nyeje pikiranmu ndak tledor. Kuwi jedor. Ya. Sing bunter iki jenengane Jess. Jess ki yo ngelingke panjenengan. Nek sare ora entuk miring, ndak. Jess, ndak. Jess. Rokoke teko malah micek weh. Iki anak buahmu kuwi kandhanono kuwi. Ngono duwite kalong 5.000 geger weh. Angger digetakno kaget ngono. Wong turu kok nganti ilere dawu. Baru disedotne sut ngono wae. Aja ngantukan. Yoga ki kudu siap nek ngantuk ki ngejak kanca. Kena sing wangi. Kabeh dikelumpuk. Kabeh dikelumpukke lagi dijenengi gamelan. Tegese gawe amaling liyan. Ana gamelan ana sing nabuh jenenge yoga. Oh. Ayo kumpake dijogo. Nabuh ji, nabuh kabeh. Ngantuk siji. Sing nabuh sapa? Mula diarani yoga, apa gaweane rekoso, bayarane cukup nggo tuku sego. Kaya yoga sing mimpin dadi niki jenenge dalang wonten ing Ajengang menika dalang, ana sing ngarani ngudal piwulang. Nek kula ngarani dalang menika ngudal-udal lulang. Mula dijenengi dalang, gaweane enteng, bayarane larang. Dalang. Gaweane enteng dengkulmu mlocot. Enteng to, Mas? Aku urung nyambut gawe niku kurang sasi. Wis gawe tulisan piye carane aku nyambut gawe nyang Pak Haji Tarmo kuwi supaya gawe renaning penggalih. Niku akal utawa ilmu. Ilmu niku digembol mboten mendogol, diguwak mboten kemrosak. Niku ilmu. Ilmu ki akal, nek tenaga ki akal. Apa sampean tau ngerti ana wong bar wayangan kok dalangi manggul debok? Ra ono. Ya ra ono. Ilmu pedalangan. Sinden Sikile ditekuk liyer-liyer karo sesenden. Mula sinden sing jenengane Parti kae. Anggere wetenge wareg, mripate ngantuk semende nenggon ngisor wayang,
Mripate ngantuk terus ngentut wae. Sinden. Beda meneh karo dagelan. Tegese Dagelan iki dadi panglipur gelem ngibadah lan ora ngarep-arep bayaran. Mergo wis lunas. Dadi kabeh iki kudu anane ming syukur karo syukur to, Mas. Sing mirsani isih full. Ha iya, iki pinaka jawaban. Sing piye? Pak Haji Tarmo dhisik nek nglunasi sak organisasi. Aku ki wediku engko wis bareng wis lunas nyambut gawene ora semangat. Oh, mboten saged. Dalang ini wis dadi ngene iki harus jaga nama. Ngono lho. Jaga nama piye carane aku nyambut gawe Pak Tarmo sesuk meneh ditanggap tanggane. Sesuk meneh tanggap meneh kuwi nyambut gawe semangat. Mudeng ra kowe? Mudeng sing jaga nama ki ora mung dalang tok. Apa? Mbok tukang parkir kon jaga nama ya iso to. Kudu. Pak Karyan apa wae harus jaga nama. Ah itu. Ngono. Sabot-abote golek nama. Kuwi isih abot nggone jaga nama. Nah, mula kuwi penting. Nah, ngono. Mergo urip ning alam donya itu ada pepatah mengatakan kejalah hidup hanya sekali, hiduplah yang berarti. Nuwun sewu nek ana klerune ngomong wong ilatku saiki gek rada sehat. Dadi sok ana klerune, Mas. Wong urip aja dadi manusa ning dadi ya manungsa. Manungsa kuwi menus-menus kakang dosa yen manungsa kuwi iman dumunung Kang Maha Kuwasa. Waduh. Yen kepen gayuh kamulyan kepengin entuk hadiah swarga kudune ngerti limang sapa. Sepisan wong urip kuwi saka sapa. Ping pindho wong urip kuwi kanggo sapa. Ping telu wong urip kuwi karo sapa. Ping papat wong urip kuwi apika karo sapa-sapa. Sing pungkasan wong urip ayo nindakake dawuhe sing nyipta sapa-sapa. Ning nek kanggo dalang dadi tambahi siji dadi 6 sapa. Sesuk sampeyan sing bayar sapa? Pak Pangune kowe iki ahli anu kowe. Pak Haji Tarmo. Kowe pangune kowe iki wong ahli siar. Ahli siar iki maksude? Siar kok ora ngerti agamamu ki apa to? Agama? Islam, Mas. Ah ya Islam. Nek sampean agamane apa, Mas? Ya Islam. Aku takon karo kowe. Takon piye, Mas? Ngongkon wong salat kuwi hukume neraka apa swarga? Cetha swarga to, Mas. Entuk ganjaran gedhe mergo ngimutke wong sing lali salat terus dikongkon kuwi swarga. Ngongkon wong salat kuwi hukume swarga apa neraka? Swarga. Salah. Lah kok iso salah? Neraka hukume. Loh, ngongkon wong salat kok. Agek salat kok dikongkon. Neraka kowe. Lah yen bar salat gek dikongkon. Iya. Kuwi rungokno pitakon, ngongkon wong salat. Hukume swarga apa neraka? Ngono, kecuali ayo padha ajak-ajak salat. Ngono. Kene iki le mikir ya tenanan kok mbok jak ndledek. Sampeyan ya agamane Islam ya nindakake sembayang 5 wektu. Lah wong jelas aku iki haji kok. Aku tak takon sampeyan sembayang sing mbok nggo apa wae? Koko, terus, sarung, terus sajadah, pecis. Terus wis. Berarti sembayangmu durung sah. Kok iso? Lah wong gek sembayang kok iso nganggo koko. Nganggo pecis, nganggo sajadah, carane piye? Wong gek salat kok mbok kongkon. Ayo kuwi. Mula aja nandur ndak ngunduk. Ayo tembangan gong. Oke. Iki lakone wis bar lho. Lakone apa? Lakone wayang ki mau wis bar ngono. Dadi Antasena rabi karo Janakawati kelakon lan penganten dadi sarana tumur ning Wahyu Kamulyan wis rampung ta. Ya kebak donga. Gara-gara rampung. Ki sing jenenge happy ending. Ngono. Mula nanggap Petruk kuwi kudu disawang angsare. Ngono ya, Mas. Bar seneng-seneng kok isih ana perang. Wingko ya lereke isine mung kisruh. Ning yen bar seneng-seneng terus bar kuwi jenenge happy ending. Bare seneng. Gambarake wong rumah tangga dadi ya tentrem sak lawase. Seneng selawase. Rukun. Nah, ngene. Murwakani gara-gara ingkang nyanyi sapa?
ana pamundhut sok ingkang pertama putaran kedua. Oke. Nurhana. Iya, seperti Mas. Sugeng enjang Mbak Nurhana. Sugeng enjang Lek Bagong. Semangate jenengan kaya semangat nganten anyar. Nggih. Wah. Iki mung umpama, Mbak. Umpama aku sampean iki selegan urung dadi bojo. Umpama sampean kepengin di bojo kuwi kepengin di bojo sing wong usahawan, sing pegawe apa sing wong tani? Apa dalang? Apa dalang? Weh. Ning nek iso aja dalang. Trauma. Ora suwe ngono. Milih kira-kira apa cita-cita ki iso kok Mbak Nek iso milih heeh jenenge ngono kuwi wira swasta usahawan dadi pengusaha sing sukses ya kaya Pak Tarmo iki ya, misale pengusaha mebel sukses masa depan ketok le cerah ya aku ya ngono nek aku gandeng aku ki wong-wong ra duwe wong ijazahe ya rendah aku golek bojo calonku sing biasa wae. Kok sing biasa maksudnya piye? Tukang dodol panganan. Alah, lah kok. Lho dodol panganan, panganan gorengan. Wong dodol panganan gorengan kaya ayam goreng. Kuwi malah hebat. Wonge sopan santun, grapiak semangna. Aku tau wong dodol ayam goreng kuwi aku tau tuku mongko aku ki durung kenal. Lagi teko dok iki tembunge wis nyenengke ati kok. Piye tembunge? Monggo Mas badhe ngresake dodo napa pupu lho. Urung kenal wis ditawani. Badhe ngresake dodo napa pupu. Gandeng wong aku ora ndek dhuwit. Pupu karo tengah angsal aku ya ngono to. Pupu kok karo tengah ya. Lah ora ndek dhuwit kok. Ae padha karo aku wis tau. Apa? Sing dodol wit panganan kuwi ya komplit ana wedang bara. Ayo bener. Mongko urung kenal. Wah, monggo Mas. Piye? Kopi napa jahe? Terus jawabe? Pipi apa lambe? Jawabe jenengan mripun? Ayo teh bae, tegese aja kabeh bae aku ya. Kopi napa jahe Mas? Teh bae, Dik. Pipi napa lambe kabeh wae aku ngono. Selembar godhonge kara atus bubar ngono. Ayo semonggo. Ki ana pamundhut? Oke. Ya diwaca. Wah, wis. Diaturake mau wis janji. Aku anggar Pak Joko ngulungke layang ngene iki dongaku mung elek kok. Dongane ngapa? Muga-muga akike niba, muga-muga akike niba ngono kok. Aku yo suwe ora anu kok. Jebule kenceng men. Anu to. Iki akeh banget Pak Joko. Lho akeh. Lho apa wis suwe ora tau weruh akike Pak Joko apa? Hah? Wis suwe ora weruh akike Pak Joko. Oh ya ora no. Lho. Ngati-ati karo anakku Dewi kuwi. Angger teko mlebu kamar akike pakne juajali kabeh kacamata dinggo. Astagfirullah anake Nurhana kuwi kaya ngono kuwi ya. Anake Pak Joko kurang ajar ku lho. Bendina njajali akike. Anakku apik, anake Nurhana sing kurang ajar. Lah anake jenengan sing pundi, Mas? Ya Dewi kuwi. Nek dong apik kuwi anakku. Nek dong elek? Ah, ora eleke ora, kurang ajar. Padahal sing terkenal elek ki sapa ya? Aku, anake Pak Joko. Lho, sing ngendang elek ya anake Pak Joko. Cilike mbiyinge kurang ajar ora umum. Kelas 3 SD ki lek isih cilik to. Esuk-esuk ki nyolong jambu. Kok tak getak ya ngono to wong anake Pak Joko aku ngilmutke. Weh, Jati, kowe anake Pak Joko cah cilik kon sekolah esuk-esuk malah nyolong jambu. Tak getak nguring-nguring ngono. Lah kok malah Jati ki jawab. Jawabe piye? Lah nika bapak menek teng dhuwur ngono ki. Dadi wis. Rombongan. Wone ning wong cilik nakal ning gedene pinter. Heeh. Ah saiki ngerti karo wong tuwa, wah sing karo sing wedok. Gawa putune lho, munjung pakne bar mayang nang Semarang. Hebat. Wah, piye to? Rokok Samsu sak bos. Alhamdulillah. Pangerten. Wah, tak mong sedelok putune kula wangsul, Bapak. Ya. Tak terke munggah mobil aku mlebu lho. Lah berasku sing sak-sak nang ndi aku.
Lah jenengan terus ya nuduh anake terus nggo beras sak ngono apa piye? Ha ya dijebul munjung rokok iki baline iki nggo beras sak. Pinter ya, mau pinter iki ngono kuwi. Ya pinter wong iki engko akhire iki dimasakke terus gawe pakne sak piring ngono kok. Wilujeng dalu bucange. Niki penting gara-gara tak waca sugeng rawuh wonten ing Jepara Pak Joko Edan lan sugeng tetepangan. Nggih. Nyuwun Sekar Sidoasih Setya Tuhu Sarung Jagung Ketawang Kaduk Retno Raino. Kaduk Retno Praon ya ana kuwi. No praon. Ana meneh. Mat apa? Oh. Matur nuwun bucange saking Rejamulya Sukodana. Pamundhut kok akeh men ya, Gong. Kon tuku kaset dhewe. Iki dengkulmu. Ya ora kok. Diaturke monggo. Sidoasih sik. Ya. Situasi. Dawake Setya Tuhu. Nggih. Nganteni pancen ben asihe nganti kaken-kaken ninen-ninen. Setya Tuhu berarti sumpahe tetep setiane tetep tuhune ya tetep tuhu. Ora owah gingsir. Heeh. Monggo Mbak Nur. Pamintaku Nimas Situasi. Ya isih. Aku wis bola-bali tak titeni, Gong. Apa? Ana penyanyi kok saka lokal mesti diwahi kata-katane kuwi. Yen ning tawang ana lintang cahayu dadi wong bagus sing nembang wong wedok. Yen ning lane ana lintang wong bagus. Nah iki aku nembang pamintaku ni Mas Sidoasih yo piye? Pamintaku Kang Mas Sidoasih ngono. Ah, mula aja sok ngowahi syair. Lanjut. Lanjut. Manuta. Hatut runtut tansah reruntungan Wah, ngrungokke suarane Nurhana. Suarane apik, ngombe wedang teh panas legi. Udute samsu, pipone gading. Yah, swarga donya. Kaya ngono kaya diguwak. Siji bejo loro jodoh telu pasti kabeh purban ingkang maha suci. Ora sah maido, ora sah ngololo. Endi sing salah endi sing luput wong sing ngerti iki aku dhewe. Percuma ya. Ora iso ngrasake wong loro ya. Nah, Wong loro ya. sing ngerti iki mung pribadine dhewe. Nah, aku mung trima meneng karepmu kana muni sak karepmu. Sapa ngantuk meneh mau? Sapa anu ndase bicik gamelanmu sapa? Wong iki nek diubal-ubal alane iki malah itu pangapura sekole gawe urip. Bener. Kowe kuwi lho, Gong. Lanjut. Terus. Kaya kena. Sarina sawa ngene Artine apa kuwi, Gong? ing sarina sawengine. Nah, atut runtut sak raina sak wengi dadi Selalu rukun walau siang dan malam. Nah, Betul. Datan kinggang serambut. artine, Gong. Tidak akan bisa walau serambut. Waduh. Lamun adoh caketing
Walaupun jauh tetapi tetap dekat di hati. Iya. Jauh di mata dekat di hati itu wudel. Jauh di mata dekat di hati udel. Oh iya. Lanjut. Yen cedhak tansah mulat. Yen cedhak tansah mulat. Kalau dekat selalu menghindar. Melihat. Oh, alah. Utekmu utek kurang kok, Gong. Aku ngetes jalange kok. Ngetes peloro mata. Ken nesu tuh ngandani kok. Menghindar Ngene iki ulat-ulat. Ulat-ulat. Nah, melihat. selalu apa mes padake iki lho. Ayo, Memperhatikan. Yen lihat. cedhak tansah mulat, kalau dekat selalu memperhatikan. Memandang. Oh, isih kalah jero karo memperhatikan. Memperhatikan kuwi mandang tekan ngati kok. Arep merhatikan yang orang duwe pandangan ora duwe mata karo ngopo? Ah. Kaya kancaku kae, Ngapa? sudar kae. Piye to? Mripate ora weruh. Heeh. Ngene, lho, kowe iki nganu bar wayangan ngene iki ngeleh apa ora? Jane ya ngeleh kok Le Bagong ngono. Ha piye apa tajak nang warung? Ya nek pancen mbok dajake ya ayo. Tajak nang warung tak tuntun to ngene iki. Karena tajak nang gone sego kucing. Tak jajake sego ora gelem kok. Lha kowe njaluk apa? Aku wedang kopi wae ngono. Heeh. Bareng anu terus jikoke wedang kopi panas to, Iya. gombe glek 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 glek. Terus aku lak takon, "Piye yang sudar barang wedang kopi rasane piye?" Lah kok jawab, "Mak biar padang." Ngono. Aku yo batin, padang kok sih picek ngono. Ya, kuwi sebabe apa lampu kok padang? Sebabe listrik ngono. Sebabe apa listrik kok padang? Sebabe min karo plus. Ah, Dadi sebab padang. apa min plus kok padang? Lah sebabe apa? Sebabe kowe melek. Nah, nak kowe picek ya ora iso padang. Nek padang dadi mak biar padang. Nah. Iya. Iya. Terus Amit-amit Jabang Bayi. Aja turun. Anakku aja turun. Gong, apa Mas? Apa Mas? kowe mau krungu ora? Apa Mas? Napa? Amit-amit Jabang Bayi. Ngopo? Bakongi ngeceh sih to, Mas. Lah aku keturanan sing bedhug kae mau kok. Sing bedhug ya ilere dawa kok. Gilani. Apa dikira aku ora iso ngiler ngono? Ora iso, kok gula legem kuwi. Kuwi jenenge jorok. Joroke dingenekke jorok ngono ki. Joroke dagelan kampungan. Wis kasep kok. Yo, Neng ndi? yo nyambut gawe kok. Sida Asih. asih Apindo mimilan Pindha mimi lan mintuna hayo bareng anet nimas hanet tepi wajib sido Sida hasib brayan tibake setya tuhu buka bonang tatos. Setya tuhu bonang Mas. Situasi mesti. Wong banter kok salah. Tiba celuk buka celuk mboyo ngono wae lha ya. Ora nek iso bonang-bonang wong pasik. Oh. Dulung tung tung. Niku aja lames. Oh, anu tibake setya tuhu. Anu mawon nggih buka celuk mawon nggih. Ya, celuk ya kena.
Aku kang setya saduhur wedi yen nganti saiki bebasane peteng-peteng obor sumunan handika pangayomanku lair batinku wis nyata ning sajake andika sakune kurang rena tondo yakti pasaksane rika Mugianto berkae witi andi omong tanah salimpan banyu setya kula tansah lam-lami Nyong nyeng nyeng. Dandut. Tak tak tung tak dudong dudong. Tur. aku kang setya saduhur wedi yen nganti saiki Ayo. Oh. Andika pangayomanku lair batinku wis nyata Reokan. Oh, nangis seru. andika sakune kurang rena tondo yakti pasaksane Matur nuwun. Ning aja lungguh sik. Oh nggih. Amarga ana bisikan saka mburu ki mau Pak Iya. Haji Tarmo ngersakaken
Nyidam Sari. Oh, Nyidam Sari. Ha ya arep polah dikaya ngopo aku wong Kapurba Kawasesa ibarat jaran kuwi arep nyirik nyongklang di Purbawasesa karo sing numpaki. Ya. Gitu. Dalan ya ngono, arep nyirik nyongklang Purbawasesa karo sing nanggap. Arep sing nanggap sing kersake nggih ngono. Pokoke digatekke. Mongko Gong, aku ki ora perkara dhuwit tanggapan. Oh. Kejaba kuwi lho ya. Penjane Pak Haji kuwi karo aku kuwi lho wah. 15 tahun lho ora ketemu isih emut kok piye ta. Ini tresnane karo aku saya rumaket. Mula kabeh munggon rasa. Lek Bagong. Apa, Mbak? Aku isih kelingan. Zaman rumiyin jenengan mesti lali, Mas. Apa? Kula niku diparingi kursi goyang nggih, Pak nggih. Nah, Karo sapa sing maringi? kursi goyang pokoknya kursi santai apa gitu loh. Oh. Kursi santai. Ayo kursi goyang kuwi. Oh iya. Diparingi pira? Hah? Ayo siji kok paringi Tak piro. kira loro ki aku siji. Panjen Pak Haji Tarmo ki wah piyayine hebat kok. Kaya Pak Joko ki asline ki ya piyayi sing nyah-nyoh. Iya, Mas. Aku ki tau diparingi Pak Joko hadiah. Diparingi apa? Pas bodo-bodo diparingi hadiah karo Pak Joko kathok lepis. Alhamdulillah. Lah Pak Joko ki maringi kathok aku pas aku ora duwe kathok. Gong nyotak. Ya beneran. Tak kei kathok iki kathok otomatis nggunen. Loh, aku batin kathok kok otomatis iki kathok kaya ngopo? Terus tak jajal kok kathok otomatis. Bareng anu tak lerekake red slitenge, tak unggahke kok mengo, tak idunke kok mengo. Aku terus ngomong, "Bos, niki mboten kathok otomatis, niki kathok dol." Aku ya ngono to. Dunggahke mengo, didunke mengo. Mongko aku ora nggo rangkepan. Lah kok bareng anu kok bocahku jedil ngene. Ayo masuk, aku ya ngono to. Lah masuk kok jedil kok metu menae ketak dase ya. Ya aku tak syukuri kok. Maksudnya kuwi iki kon jaheke, ngono. Kok ya cetha ngomongane iki kathok iki bodol karek muni ngono kok. Wong kathok dienggo kok tak unggah ngene mengo, medun mengo bodo-bodo tak gawe ujung-ujung. Ujung kok ujung-ujung. Ujung-ujung nek wong siji wong akeh ujung-ujung. Jajal aku nek ujung piye? Ujung piye? Aku jajal aku nek ujung karo pini sepuh ngono piye coba? Bang atur ngatur pameten pantun simbah kula suwune dinten Pak Dari punika, Mbah. Abang-abang teng Salma Jawa menika napa, Mbah? Nek anakku ora ngono. Piye? Ngene, ujung Mbah, watu gede Mbah, deplokan Mbah metu duite. Ngono. Kuwi. Oh, ngono. Beda dhewe kok ya. Nganggo dilanjut melih. Dibabani napa mboten? Monggo nderek. Ayo bawa langsung, direwangi Nova ayo, Pak. Rewangi mbokmu kuwi Mbak mesake. Nova, ayo ewangono Ayo maratawamu. Nduk, ngene Nduk. Karo bawa sik. Ya. Dawang ayu papujan ning ati Wah. kaya ngene wong nandang asmara Nova alias Mike Tyson. Beda kok Tyson. Apa? Kurang seleh kowe, Fa. Suaramu sak trek karo mbokmu. Suarane seleh. Ha iki. Suarane iki iso imbang. Nek wong-wong sing urung ngerti lah ora ngerti bedake nek iki mantu karo maratuwa. Kok iso kembar? Cara ketoprak ki bawang merah karo bawang putih. Nek parti ki bawang bombay. Aja salah, bawang bombay ki enak banget. Lah nek ana bawang gecek karo parti ya. Aja salah ki parti kowe. Iya. Lanjut. Duh, tewa. Selehke aja kesusu, semeleh. Selehke Dihayati, Selehke dihayati. pundi? Semeleh nang rasa.
salahke nang rasa. Ya. Jawa Jawa Togung. Jawa Togung Eong walasana mring wak mimu kuwi orang dawa sithik. Bismillah. Nurhana. Besok kapan katekan Klimak anti klimak dirasake kandel tipis tegese. jejer lan wong hayu bisa semeleh. Contoh ngene iki lho, Pak. Kaya maratuwamu swarane semeleh tenan ngene iki. Ya, Nova. Yo, kudu semeleh. Kaya aku lagi ngene iki semeleh ngene, semeleh waton ngene iki lho. Semeleh. Ora semeleh kuwi. Swara. Ya. upama iku nang kodho Angger cedhak pakmu mesti apik benekke sedela. Angger sok angger duwe duit sithik lali. Oh, karo cedhak. Ya. tanpa prawu ketok nek bapake ra tau benake. Ya tau benekke ning beda panggonan lho. Lah menekke piyung temu ora tau. Oh, kuwi. Lah, bapak dawuhe nika nek kula ken latihan nika nek ibu pasti ndak mawon ngoten kok. Oh, kuwi ngerti aku. Piye lek? Mesti kuwi arep benekke tangga teparo kuwi. Maksudnya kita tangga puro dadi seksi nek kowe iki nembangmu apik ngono lho. Ambo pasti ndak pas ora ya tetep berjalan. Ora masalah. Ora majalah. Jenenge sinau kuwi tidak pandang bulu. Lanjut. Sasat sarah dan pepatri Kur Nur idam sari suarane iso kompak kaya wong ngantri sembako. Iki penonton kuwi ya mesti wah Nurhana karo Nova apik tenan. Wah iki. kuncine apa lek Bagong? Kuncine. Kuncine iki ulat-ulatan. Apa? Ulat-ulatan. Kok iso? Lah iya. Ora iso. Piye lek? Kuncine sing nanggap. Lah ngapa? Arep bendina ulat-ulatane ora ono sing nanggap merongos nang omah. Iki penonton ki mau ya wis rasan wah apik men Nurhana karo Nova apik. Ya ta. Ning ora ana kok muni wah Joko apik iso gawe Nurhana karo Nova ngono. Ora ana. Iki sutradarai nasibe ngono kuwi. Ngono. Nasibe ya Ulat-ulatan barang ngono kuwi ya kuncine sapa? kuncine ya Nurhana wis usale sing nuduhke ulat-ulatan. Yo, saka sing sepuh sik.
Dangdut. Sesuk ganti apa syair lirik ngono. Ora apa-apa wong salah ya ora dukum iki lho. Wong karo maratuwamu biasa wae ora masalah. Iya. Jajal salah ora dihukum ki ana undang-undange lho, Gong. Biasane niku ngeten, Mas. Nalikane roeng wengi atiku lha apa gathuk? Ora gathuk ngono lho lek Bagong. Ora. Maksude Pak Joko ngono. Oh, kuwi sing dikarepke kuwi to. Wong ayune iku wong bagus kuwi lho. Sing dikarepke antarane ayu lan bagus iki takon manut asline karepe ngono. Asline iki wong ayu ya ayu, mbok senajan nembang wedok ya wong ayu. Aja diganti wong bagus. Ana sing nembang wedok kok wong ayu, wong ayu ndarani lesbian. Yo ora ono. Lah bola-bali wong kowe iki cacat hukum kok, Gong. Iya. Ayo saiki Mbak Nur silahkan leren dulu. Nova nang kono arep tak pethuke karo sing saka Kebumen. Oke. Ayo maju aku arep ngaturke lelagon sing saka Blambangan. Iki. Wah. Sing saka Blambangan lagune Gelang Alit. Ayo. Maju. Truk. Ayo. Mbak Lian. Lian. Nova Jatinugroho. Lian Hadiwijaya. Wis. Wis padha nyekseni. Marai gosip niku, Mas. Aku seneng kok digosipke ya. Ayo nganggo bawa Gelang Alit iki bawa sing ora tiru-tiru kraton. Bawa asli karangane dhewe. Karangane sing ngripta kuwi sapa kuwi, Pak? Ngerti kowe? Ciptaan siapa? Gelang Alit. Dereng ngertos. Ah, Lian ngerti ora? Mboten. Aduh, ngertine nampani dhuwit tok kowe iki. Wong loro ora do ngerti kabeh. Lek Bagong ngerti. Aku ya ora ngerti. Sesuk goleki. Ya. Bawa. Saka si senior sik. Pak Joko. Kok Pak Joko kowe kuwi kok. Oh, lah sing dikongkon ki mantune malah maratuwa sing kon bawa. Mantu kurang ajar ngono. Maratuwamu nek kon bawa ki ora iso ning nek kon nyeneni kuwi gaweane ngono.
Manuta kowe. Ya ya. Aja jiwan-jiwan. Saben pun Membiat mayon tekan mayong barang. Oh, dibawa ciptane dhewe ora kaya Bagong. Dandang gula lirike diganti. Ngono Wong kok kraton grundelan sing. kemareman Parem manuk maling. hobi. Wah, wis. Modar wae kok. Lanjut. Suarane Ya, lian. Gandeng belambiangan Ya. nyaram yai Powere dian ya. Apik suarane kaya kenek. Kenek matamu ya, Pak. Ora. ora wae kok kaya Ya ani ngrasani piyala, wah, gulumu tak gawe lintu. Ora, ndak didak-idak dosa muka engko. Naswan tara Ya. Nova, Ayo sabun. mbokne sabrong. Nova ki lak merek sabun ya. pianyu wangi Cara kendaraane paling larang kuwi, terus seneng wong akeh. Larang. Aku nek ora numpak Innova wegah. Nova ki Toyota. Ah iya. Nek liyan kuwi Mercy. Aku paling senengi numpak Innova. Nek aku ora wani. Ndak dantemi jati. Lah wong merek mobil kok kowe iki kok. Arep merek mobil ku jenengane padha nggonmu ya, Pak. ayo Aku ku nek ngrusak pagrayu ki ora gelem, kejaba kepepet. Lah beli dagelan asu ya. Kowe, lho Pak. lho Ora bapak tuamu. kok misuh to Aku ora misuh. Haji ku ora entuk misuh. lah niku wau Mune apa? asu Asu ki ora misuh. Lah napa? Asu iki mau singkatan aku suka. Dadi yen ana dalang jogedan kuwi kudu ana dagelan Bagong Jumadi. oh Sebabnya apa? Aku suka Jumadi suka Bagong. Aku suka disingkat Asu. nah berarti sesuk jenengmu dadi asu Bagong Alah bel gedes ya wis akal-akale maratuwamu kuwi to. kok iso lho Asu aku suka. Laire ro batine iku ora padha kaya iki nak ngerti. lah piye to Laire iki muni asu ya aku suka. Heeh. Batine iki ku nek aku asu ya tetep asu kuwi kaya. Aku dadi wong kurang sabar kepiye. Ya sing sing mau do aku. Lanjut. Macem-macem tak colong pipa. Lian. jajalan nek wani Kulon gunung wetan sakara Nah, ya ta. Iki kandel dipisis mulai ketok cetha. Ketok cetha sak kabehane kowe iki san ya. Nova. Lur lan kidul halas angker Lian kuwi kudu ngrungokke Nova kuwi suarane ana tribele.
Mula kowe sesuk nang Pudak Payung nang Sangkar, kono ana bengkel jenenge Ketok Magic. Kowe anggere dibengkeli Ketok Magic, tribelmu metu. Saiki Dinapa? Bengkel Ketok Magic aja nganti kleru bengkel Ketok buntute lho, Bro. Ketok. Ayo coba. Saiki lian. Kang Kalimyan Limyan Kur. Dereng. Urung ya ya. Urung gek tekan Demak. Nova. Belang biangan Ya. belang biangan Ya. Aja takon susah seneng kang Hebat. Wong loro suarane kaya kumpulan PKK ya. Nah, iki Nova mikmu terlalu jauh. Nah, pepet ki sithik dadi suarane iso balance. Angel golek dalang ngene iki. Ning aja kemepeten ndak kraket. Lanjut. tanah India Lian. Gumelyare Suarane kaya buta pinggiran. Ngeletak. Gumelyare Gumelyareng taman Sarino swan Nova anggere mepet ya ketok tribele. Balan. Tatos musik. Yo. wis kelakon semene lawase ingsun ya dikaketani sapana sonimbiangi melarika kudyangane ati Sekoraya ana pesisire Sonyola sonang watese Wit yang kusim jalono Raino wangi eson mun takoni wis kelon dimandi
mana untuk Nova dan Lian. Terima kasih. Terima katok. Kasih. Oh, katok. Piye kasih di? Aku ketularan cangkemmu lho. Tularan. Terima katok. Tularan panu apa? Mula kuwi pancen bener ngendikane ngagama. Piye? Wong kang soleh cedhak ana. Ha iki lho, kumpulana. Nek kumpul wong soleh ya soleh. Nek kumpul wong bejit ya kowe iki ya terima katok nulari. Oh ki wong akeh ora soleh tok kok. Oh. Ana manto, ana tono, ana widodo, ora soleh tok. Dadi kumpul ana wong akeh kare ngono. Sing durung nyanyi, Gong. Akeh. Nyonya Sobiring. Nyonya Spot musik. Langsung. Ya. Cul. Permintaan yang tadi dari penyanyi kita Limbuan belum di Non Jauh dari Kayuangan Merenjen Bima hadirin wal hadirat, kaum muslimin dan muslimat, Pak Amin dan Pak Ahmad, yang lainnya Senin maupun Jumat, yang sudah kawin atau yang belum sunat. Permintaan yang belum diberikan. Dagel dhewe diguyu dhewe. Ora masalah. Lagune nganu mukae sing durung diaturke. Nggih. Waru doyong nggih. Baru doyong ning sambruke ora ki mau. Ya, Mosok sambruke. waru doyong. Nggih, dangdut menika, Bapak. Ya. Oke, Semonggo. untuk para kawula muda, inilah Waru Doyong.
aja medhun sik. Nah, Nggih. aku ki krungu ana larangan lagu yang tidak boleh di-setel seluruh radio se-Indonesia. Wah, masa ana Napa niku? Siji mendem gadung ora Nyidam pentol. nyidam pentol. Nggih. Sing kaping loro Wedhus. wedhus. Aku tak ngrungokke. wedhus sok namatke aku. Lah mah mirip kok, Wedhus Mas. yo tamatke mrono kok. Kuwi sengak banget lho kuwi, pelecehan kowe, Gong. Iya. Kok jarine meh mirip kok ngono. Nang aku dunake wedhus aku ora serik kok. Ora, Mas. Wedhus lanang iki mendina kok sing nyileh. Iya, Mas. Maksudnya iki kudu dipraktekke sik, Njur. Mengko sampean dinilai. Juri, oke. Nah, Sing jadi kira-kira- mengko yen wajib lan ora beralasan dia melarang, kita wajib memperjuangkan supaya lagu itu agar boleh disetel kembali. Karena masa depan bangsa itu terletak pada anak-anak didik kita supaya tahu bagaimana lagu ini layak atau tidak. Ngidam Nyidam pentol bersama Nyidam pentol. Ngatno. Ayo, Ayo, Mas. ngidam pentol. Piye? Dados. Kata-katane piye? Kata-katane. Monggo. Ngidam Pentol-pentol. pentol. Jadi mau dilarang, Gong. Pendapat Anda gimana? Pendapat saya kalau cuma soal kata-kata sing cedok-cetha ya supaya orang nganggo gamelan piye Mas? Gen cetha piye Mas? Ora, sing dimaksud nyidam pentol ki sing Lah piye? ya sing ngidam mentok ki piye tolong jajal cetakno Mbak Ima. Tanpa jenenge no, Mas. Ora, gen cetha Oh, kata-katane ngoten, iki nggih. gen cetha saka ngarep mau. Aku nyidam pentol sing ana endoke. Loh, Aku nyidam pentol sing dobel endoke. loh. Aku nyidam pentol endok sing ana amine. Loh, nyidam pentol kok ana sing ana emine iki, mie apa? Bakso, Bapak. Oh. Kan tiwa. modele kan bulat niku nggih. Ngedeg-degi. Jane ya masih layak disetel. Nggih. Dadi kuwi cara dene iki ngarepe iki kaya-kaya iki arep nang nggon porno ning jebule kuwi mung sak bakso to. Bakso, Mie iki Mas. jebule iki ya mie bakso kuwi. Oh. Tak kira Isih layak ya, heeh dadi layak. layak. Ya. Iki mau saka Kagungan Kersa, Heeh. Pak Haji Arep mau iki ngersakake lagu 88. Mongko yagaku mudeng apa ora? Ora mudeng. 88 iki salep. Oh, Godril. Gudril 88 iso apa ora kanca-kanca kuwi? Oh, no. Iso apa ora? Saged. Saged. Sing nembang sinten? Mbak Nur. Ya. Oh, Mbak Nurhana. Gudril 88. kok dada kaya dunia lain wae. Aku ora mudeng lho iki, Gudril iki. Piye Mbak Nur? Bu Parti mawon, Mas. Buparti. Oh, Buparti. Nggih. Buparti. Jane antara dalang Nun Sewu iki Nun Sewu kanthi sanget andhap pasoring manah. Dalang iki sapa to? Lah iki. Iki nek digudril 88 ki sapa ora? Nah, iki terus terang jujur keslempit terus kendange mang khusus pengendang Gudril 88 ki daerah Jepara, Pati, Purwodadi. Wah. Ning ya jajal diaturke. Umpama 88 ora kaya ya 7-7 ora masalah ngono wis. Sing penting iki pokoke gembyong. Nek 55 jeblok kowe. 55 iki kaos lampu. Ya, Oke, dijajal Mas. Oke. jajal. Wong godhong ke atas wae kena gawe lega. Ayo parti ngadeg. Ayo. Nah iki karo Bagong, Bagong sing joget. Yo kondangan yo kondangan. Yo. Iki nek ora sing nandangi simbok ora. Ya. Gudril 88. Terus.
Iya pancen mandeke digawe trek ngono kuwi ta? Oh, garapan oh Mas. Nyanyanyanyit wis ngono tok. Weh. Oh. Dadi digawe kaya kagok kan sesuk gen nanggap meneh ngono lho Mas. Oh iya. Maksudnya ngono kuwi. Lah saiki Mbak Nurhana. Mbak Nur, putaran yang ketiga para para penonton gonggongane to Mbak. Gonggongane. Ya. Panjen sing di wah. Ya, iki diwaca Gong. Pamundhut. Jumat Kliwon 5 Juni 2015. Katur dumateng panjenenganipun Kyai Joko Adiwicaya alias Joko Edan. Nek omong maca sing serius. Pak Kyai Dalang kula menika penggemar berat dhateng panjenenganipun dengan sanggit semonten suwanten banyolan saha gebrakan panjenenganipun handamel gembiraning manah para pamirsa kesenian wayang kulit ing Jepara tanpa Ki Joko bagaikan kopi tanpa gula. Waduh. Pak Joko Edan adalah satu-satunya dalang yang agamis yang bikin semangat kawula muda khususnya di Jepara. Wah. Ugi ampun kesupen Pak Joko emut kopiah putih ing hinggil sebagai simbol mahkota dewa tumuju kasuwargan jati. Amin. Mila saking menika menawi kepareng kula nyuwun gending setunggal pepeling kalih solawat tombati gending menika katur Pak Suroto Ngasem RT 29 RW 03. Ya. Kadang breaker orang-orang baik rapi maupun orari lokal Jepara frekuensi 14276 14314 14871 14885 MHz. Ugi para kadang penggemar wayang kulit Desa Troso Jepara sembah nuwun Pak Dalang Ki Joko Edan sing bagus dhewe. Saking Kiai Bima Sakti Padepokan Gondo Mayit Gotri Kalinyamatan Jepara. Wah. Ya, komplit iki. Nggo nyuwun. Lagune apa sinten saiki? Pepeling Solawat Tombowati. Pepeling Solawat Tombowati. Monggo sing Ya, diaturke pepeling. Heeh. Awe jatah atur wit mau jer keselan terus. Nyuwun pangapunten, matur nuwun. Pepeling kor Mas. Pepeling. pepeling. Kor nggih. Mboten engkel tok mangke kur kalih mbotenipun kula ingkang nata. Engkel sik terus mengko double starter. Heeh. Ya.
ya engkel ya penak saya cetha. Jan gembyang. Lah iya, aku ki pengenane anakku ya omong. Ya pas ana daya. Wah sak menika Mbak Nurhana nderek dalang menika, ndelek dalang menika. Ayo ben lah kok anakku ki mangsuli. Ya ibu walaupun gitu ora iso ngadeg. Ora iso apa mengeluarkan ekspresinya dengan merdeka dan leluasa. Wis ora sang rembug aku. Siji, aku duwe penjaluk sing dadi pangeling-elingku. Sentir Lengopatra. Sentir Lengopatra. Sentir Lengopatra sing tiwas mikir kono ora rumangsa. Niki melih to niki. Melih nak nggih. Lah urung diaturi lenggah kaya wis lenggah lho. Nek perkara melu dalang kono-kono niku ming karena golek nafkah mawon kanggo anake. Bener. Ya kanggo awake dhewe. Awake dhewe iki ndase nang ndi? Ya ndasmu. Kanggo awake komplit. Mula cedhak ana kumpul ana wong kang saleh. Kang Soleh, Kang Legimin, barang kuwi ya kudu kabeh kumpuli. Karo nyaur utang. Heeh. Wong urip mesti duwe utang aja meneh kok wong negara kuwi utang. Utang kuwi werna-werna, bayi ceprol kuwi utang, utang budi karo wong tuwa. Heeh. Nek cara nggonku utang dhuwit ya sauri padu. Utange Bagong paling 1 juta, 2 juta ya, Gong. Ah iya. Ane nek utange wong sing gedhe-gedhe ke 15 miliar. Oh. Ah gampang kae. Ngapa? Sauri sekolah to. Kok iso sauri sekolah? Sekolah nang gone ruji-ruji wesi kan lho. Ya ora ya jaga nama. Saru ora. Ya sentir Lengopatra. Ya. Tata. Ditoto sendok cangkire
bilang pikir dulu. Selera kita terlalu jauh berbeda. Parfummu dari Paris, sepatumu dari Itali. Atau bilang demi gengsi, semua serba luar negeri. Mana mungkin mengikuti caramu yang penuh hura-hura. Aku suka singkong, aku suka keju. Aku suka jaipmu, kau suka disco. Aku dapatkan seorang pria yang sederhana. Aku ini hanya anak singkong. Aku hanya anak singkong. Anak singkong. Iya, terima Tepuk kasih. tangan yang meriah untuk Nurhana. Biasa. Wah, iki penontonnya si akeh, Gong. Wah, Aja nunggu sik. Ayo. Saiki kabeh penyanyi putri tak aturi maju ngaturke salam hangat untuk penganten. Nah. ayo. Mbak Ima, Mbak Nova, Mbak Lian, Mbak Nurhana mengucapkan salam hangat untuk temanten anyar. Dadah. Dole Gareng Petruk lan Bagong. Apa mo? Apa mo kula mo? Kula mo.